Oh, no lu tuh. Mak kono pra ini anak ngembri. Ton masa tali iki lho. Ayo. Ya. Cepet iki ton iki nek sampe ngembri iki ton. Arungkat iki lho doyongi rono gule kandange dientek ton kirene iki entek espes entek. Alah. Biayane pra apa cukup juta iki ton sampe ngembri ke atas panganan ke atas ra nyepirane ora. Ya terus Late lu lek ngomong. Kowe nganu, kowe njaluk tulung kae, enggak kuat nek kowe dialog tak njupuk golok. Aku tak njupuk pecok. Ya Allah, ngene dungu rasane kalau ton. Kowe anu aku tak njupuk pecok engko tariken. Kowe narik, aku sing ngetok njaluk tulung wong wedok lho. Ndang to. Ah, lagi ya sik. Aku tak njupuk golok. Cau lah, ketoke panas-panas gawe cau. Yalah, yuk. Apa yuk? Emangnya aku narik ke atas. Ini apa kata sih? Harus ditebang ben orang naik asbes ayo. Enggak kuat aku lek dhewe. Ora rek dong cau lho yuk aku sermu. Kok wis tayo dhisik. Ora popet gede lho. Di. Ayo yuk rene yuk. Ndi lho yuk? Iki lho deloken iki lho. Oh, ora sing gedine lho. Iya, tapi narik ngun pas kene iki lho, pas ganggangan kene iki lho. Iya. Yo heeh. Dene ngene, jerene engko kan pas ning ngene iki. Ya wae sak buwe ya. Iya, ayo. Ayo. Mikir aku. Lah piye to, pre bener? Nareknya prai ngembes bisiki. Lah nyari ning ndi parane? No, lek narik rene iki opo ketok ambut ini. Iki barang ambut iki. Narik rono. Narik iki rono nggon omah takon lho. Tangan kosong kono lho. Kok iso narik rene ambut iki. Lah tadi mbak parane rene ya tak kira narik rene lah. Paling kono kok tarik rene iki jen. Malah Yo wis ayo di. iki rono. Oh, alah rene yuk. Kene lho. Nah, narik arek rene yuk. Sama begini. Bisa wis iki. Sampeyan kene iki. Ya ampun ton. Yo aja rene. Lah lek rene iki lah omah to ton. Iki nek blek no pra. Lah jerene ngon pekarangan kosong kan ono kosong. Rono lho ton. Nek blek no pra. Ambruk omahe. Ora. Ora lho sak mil dhuwur iki ngembek iki lho ton. Masalah. Ya aja rene to rono lho. Wah mudah-mudahan to kowe iki dateng dadi wong iki. Terus piye narikne di? Rono aku tak nebangoke iki kan doyong rene to. Kita tak rono. Ya wis lagi korono. Astagfirullah. Aku tak sorot kono lho. Alah. Yuk, rene. Jangan malah. Ayo. Wong saudan kok mulek kae to malahan iki. Yuk, ayo. Ayo. Ayo ton, tarik tenanan ton. Ya. Ya. Rocok Yo ini. wis lho. Rocok ngedah rono ton iki nek ambruk irene iki alah. Hancur kumur-kumur gitu arep bodor nanti dhuwit malah. Iya. Yo. Sing tenanan rocok rono titik lho. Ya, iki wis ki lho. Iki rocok mundur jempet-jempet. Jen. Sedang. Sopo? Kincar rocok rono. Ayo. 1, 2. Yo, lah wong urung diketok satu dhewe. Karmu ki piye? Iki jelas enggak tak ketok opo kuat tarik dhewe. Ya wis kita ketoken. Malah 1 2 1 2. Kowe iki rocok rono titik toto. Jen. Ndi to? Rocok rono lho. Tes.